Tuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wahdin. Shalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Hadratul mutaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh ingkang tansah kula mulya, wabil khusus al-mukarramin Rama Kiai Haji Muhammad Anis Rahman ingkang tansah kula taati beserta fatwa-fatwanipun ingkang kawula mulya Habib Hadi bin Segaf As-Segaf. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Kepo Arum beserta Bapak Ibu jajaran perangkat pemerintah Desa Kepo Arum, Jamiah Shalawat Hadroh Al-Ibadat ingkang kalungsah kula mulya, ugi saus derek sedoyo Bapak Ibu masyarakat Desa Kepo Arum ingkang dipun rahmati Allah. Puji syukur alhamdulillah, sumangga sesarangan kita panjatakan dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih menapa kula saha ugi panjenengan sedaya ing wedal dalu menika saged kempal ing mriku panggenan, ing mriku majelis sak perlu melaksanakan acara memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi keadaan sehat walafiat. Sehat Bapak Ibu nggih? Monggo sarang-sarang ngicapaken syukur alhamdulillah sarang-sarang. Alhamdulillah. Salat ma'assalam mugi-mugi katur kunjuk dumateng Nabiullah ya Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing lan nuntun kita umat manusia wiwit jaman jahiliyah pinuju jaman ingkang lurus lan sah inggih menika syariat ad-dinul Islam wal iman. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, sanderipun acara dipun mulai sumangga sesarengan kita buka kalian wausan umul Quran suratul Fatihah. Mugi-mugi acara dalu menika saged membawa barokah kangge kita sedaya, dipun gambilaken sedaya urusanipun, dipun paringi rejeki ingkang melimpah, dipun lunasaken sedaya utang-utanginipun. Bi barakatullahi ta'ala al-hadiniya al-fatihah. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Acara salat jengripun inggih menika pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe disampaikan neng Hania Akilah Tamim dumateng neng Hani waktu kalian tempat kalau semoga agen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bedi'us-samawati wal-ard. Anna yakunu lahu صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك وهو اللطيف الخبير
Qad ja'akum basairu min rabbikum. فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا وَمَا وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ. Sadaqallahul Adzim, maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, sesuai request panitia niki ingkang jamaah wonten wingking monggo dipun aturi pindah wonten ngajeng Bu, merapat wonten ngajeng Bapak Ibu nggih.